Biworo sampun tumuju wonten ing sasana pawiwahan. Mbok bleh tata upacara siang kalanggan sami kepareng badhe kawiten. Sinten ta pambiworo wonten ing kalanggan siang menika? Nunjuk menika Insinyur Supriyanto kados jomblang sarjana ekonomi. Thank you.
Deslin bareng enek Pak Bayan Supri grogi. Keselak mau Mas. Oh keselak, darah aku nek gegri. Mirang-mirang kayak ngono to. Keselak. Oh iya keselak. Kayange. Langsung pindah. Kayange ne Oh,
Jen nangkap nggih, Dik? Nggih, nangkap. Nggih. Lah, sok nek aku selam nanggap Kama Sutra. Ayo caca ki selak mati kabeh. Ampreh, sampean campreh wurunge ya. Tumenggung semoyo endo. Ada.